gegarane wong agrami dudu bondo dudu rupa among ati pawit tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tanah kena tinumbas arto Bapak Ibu para niki kerep dipun aturaken panglipur lumantar Mbak Wiwin. Lagune napa dadi ati napa ireng manis napa caping gunung. Mangga dereke dadi ati. Sumangga. Ono ning jangono yen wong urip coba lan kodene gede sopran dene norang nganti dadak dadi gawe Mbak Wiwin, bu pilih mangke ibu-ibu kersa ngibing monggo lho nggih. Mungkin dalem sukani sampur. Katon pripun? Pripun Ibu kersa ngibing? Juru bedhek, juru sayur, juru sambel, juru isa-isa. Juru jangan. Juru sayur mau koso. Dadi nek ibu-ibu ndereke ngibing kersane luar biasa. Kan biasa dibuat. Lah ngoten lho. Ibu kersa mangke ngibing nggih, Bu. Kersa nggih Bu nggih. Kula sukani Mumpung sampur. bapak-bapak iki do bancakane nglor lho ya. Oke diaturi sampur ngeten nggih Mbak. Tapi sing ngaturi sampur pesindene. Ampun kula mungkin nek ngertos kula malah wedi malah blayu. Mboten. Ditutukno gendenge ya. Rena
godane gede soprandene norang nganti dadak dadi gawe Iki piye? reme kemanden Kemanden apa selong? selong kaya remku ucul siji Masa? Tapi sik kena. isik Sik. Rena wangi dadi ati wong prasaja alus langgam dadi ati sampun katuraken mugi-mugi saged dados sukarna penggalih ing wekdal dalu punika ndherekaken